Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang mulya. Sugeng kepanggihan kembali. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, tansah berbagi pangerten, lan tansah berbagi pengalaman lampah, ajaran luhur, ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha lampah kasampurnan urip sejati. Mugia pemanggihan kita ing siang menika kita tasih tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala, inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwas, Gusti ingkang Maha Suci. Mugi pepanggihan kita wonten ing edisi sapunika mancik edisi 0 suwidak tasih saged ngetesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Pramila monggo kita tansah nata niat jembaraken penggalih sara tetep tansah ngasah ngalusaken rasa jati kita kelawan amalan-amalan ingkang khusus inggih menika amalan-amalan hakikat ranten menapa gesang kita menika estunipun namung kagem dumuji wonten kemenangan gesang ing wonten akhirat. Pramila monggo kita tansah migatosi ajaran-ajaran ingkang khusus inggih menika ajaran hakikat ranten menika ajaran kagem tumuju gesang ingkang langgeng wonten ing alam akhirat mangke. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi 0 swidak menika kita sampun mancik edisi mraktekaken amalan-amalan khusus. Sakbibaripun kita sampun ngawruhi, mangerteni lan sampun masesoni laku pondasi inti kagem lampah ilmu hakikat menika inggih menika ing edisi 030 kalih, ing edisi 050 gangsal lan puncakipun ing edisi 058 ingkang sampun kelampahan. Monggo dipun wagodosi edisi 030 kalih, edisi 50 gangsal lan edisi 58 menika inggih menika pondasinipun kagem ngamalaken laku ilmu hakikat supados menapa boten wonten resiko erroripun. Keranten lampah ilmu hakikat menika inggih menika lampah sejati. Pramila praktek ingkang sabibaripun kita ngeduk lajeng bangun pondasi laku inggih menika edisi 32, edisi 50 gangsal lan edisi 58. Ing edisi swidak menika kita mulai lampah miwiti lampah hakikat ingkang mulai praktek ngawali inggih menika kita kedah saged milih jalan ngibarataken kita ndamel jalan tol ingkang VVIP. Pramila ing edisi 0 swidak menika kukuh milahaken tema inggih menika lampah sholawat kagem napak ing dalam tol VVIP menuju makrifatullah. Sumangga kita wigatosi keranten menapa babagan pondasipun lampah hakikat sampun kukuh aturaken ing edisi 032, 50 gangsal lan 58. Tak menika kita laku apa yang setelah kita sudah bangun pondasi untuk hakikat supaya tidak ada resiko apapun. Monggo kita wigatosi ing edisi 0 swidak menika kita sampun mancik punjeripun hakikat miwitinipun dos pundi supados awal hingga akhir mangke kita boten wonten resiko error. Para sutresna ingkang minulya kados biasanipun monggo kita saderengipun miwiti bahasan ingkang mulai mancik top urgen menika kita tansah resapaken fadilatul umul Quran, umul kitab inggih menika fadilatul Fatihah langkung rumiyin kita resapaken sareng-sareng kados biasanipun sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Para sedherek ingkang mulya, matur nuwun sanget kagem ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau kangge miwiti pembahasan ing edisi 0 swidak ingkang milih tema inggih menika dalan sholawat, inggih menika dalam tol paling VVIP menuju ma'rifatullah. Mugia kelawan ngrasakaken Fadilatul Fatihah kala sesarengan bahasan kita mulai awal hingga akhir menika tansah jinangkungan daya hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga bahasan kita tetap saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Allahumma amin. Monggo kita langsung mulai bahasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maksudi waridhoka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataha. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adhamatih dzatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana binuril iman. Allahumma nawwir qulubana binuril Islam. Allahumma nawwir qulubana binuril ihsan. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dawuhipun Allah ing dalam Quran inggih menika innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu tasliman. Ingkang artosipun estunipun Allah lan para malaikatipun menika tansah sholawat kagem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila wahai kita-kita priyantun-priyantun tiang-tiang ingkang ngaku iman kedah sholawat kita marang junjunganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika ngungelaken salam ingkang estu penuh penghormatan dumateng panjenenganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah menika al-ayah sampun ditegesaken Gusti Allah piyambak lan para malaikat menika tansah sholawat dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten menapa? Keranten Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika inggih menika nabi ingkang ngawali kedadosan sedaya alam inggih menika Nur Muhammad lan ngakhiri sedaya para nabi dan rasul ingkang dipun mandhapaken Allah ing alam donya sebagai nabi ingkang terakhir sekaligus penutup sekaligus nabi ingkang panyampurna sedaya ajaran-ajaran ilahiyah. Pramila para sutresna kangge gecolan kita ingkang sampun mulai badhe belajar napak lampah hakikat menika patokanipun ing edisi menika penting. Ajaran-ajaran yang diturunkan di muka bumi menika sedaya kedah melalui nabi dan rasul. Lajeng sedaya nabi dan rasul menika cacahipun 124.000 sedayanipun. Ananging ingkang wajib kita kenal nabi dan rasul menika ingkang sampun didhawuhaken wonten lebetipun Al-Qur'an inggih menika namung selangkung, berarti banyak nabi dan rasul yang belum kita kenal, tetapi kita cukup mengimani yang wajib diketahui selangkung kala wau. Nah, pertanyaanipun di perkembangan zaman ingkang saya akhir menika kan kata ajaran ingkang kelihatan spektakuler, kelihatan pun dahsyat, kelihatanipun luar biasa. Nah, pertanyaan kagem kita tiang Islam ingkang sampun kagungan iman Islam lan takwa, patokan nomor setunggal. Lah, ajaran itu diturunkan sebelum Nabi Muhammad atau sesudah Nabi Muhammad. Kalau ternyata ajaran itu diretas setelah eranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti menika namung klebet ajaran luhur, bukan ajaran ilahiyah.
Keranten napa sampun dipun tegasaken bahwa nabi terakhir zaman, nabi panjampurna, nabi penutup, rasul penutup Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kalau ada era setelah Nabi Muhammad ada ajaran-ajaran itu termasuk ajaran luhur, bukan ajaran ilahiyah. Artosipun ajaran kalau tidak langsung diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perantara malaikatnya. Dados kalau diterpekan silsilah keilmuan, ilmu mana yang harus kita dahulukan? Ya tentunya ajaran yang ilahiyah atau ajaran yang bersumber dari para nabi dan rasul. Nah itu juga menandakan negasaken derajat kehakikatannya. Mana yang lebih afdol? Ya tentu pilihannya yang lebih afdol adalah ajaran yang bersumber dari ilahiyah lewat para nabi dan rasul. Nah kalau ternyata ajaran tersebut eranya sebelum era pun Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tetap posisinya itu adalah ajaran yang belum paripurna, penyempurnanya tetap ajaran yang dibawa oleh Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah makin kenyalan sakit kebika misteri ini pun dibabakan kosong suida menika senaosa kita bahas babakan sholawat kagem dalam VVIP menuju kemarifatan kepada Allah. Para sutresna ingkang minulya, para sidik waskita, para sepuh ingkang sampun lepas saka budi, para waskita ingkang sampun wasis kang arifin trapsilonipun sampun wigatos mekaten. Estu sanget bilih sholawat menika saged ngantaraken pengamalipun pinuju makrifat dumateng Allah tanpa resiko. Ateges menapa ngamalaken ngilmu ingkang kita pilih dados amalan hakikat menggunakan fadilatipun sholawat. Kita tidak harus membutuhkan guru mursyid, guru spiritual, dan tidak memerlukan sanad ilmu yang lain. Keranten napa sholawat menika langsung dari Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sudah juga ditegasaken wonten ing Quran kala wau innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Menika sampun tegas, jangankan kita, Allah beserta para malaikatnya saja bersolawat. Karena apa? Karena kemuliaannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam plus akhlakipun yang juga mulia, itulah Allah memberikan derajat yang benar-benar agung dumateng Rasulullah Muhammad. Maka apabila sholawat kalawau kita dadosaken amalan hakikat boten wonten resikonipun. Menawi kita bermakrifat kepada Allah menggunakan sarana zikir yang lain dan sebagainya, kita membutuhkan sanad keilmuannya, juga membutuhkan guru mursyidnya. Kalau sudah tidak ada guru mursyidnya, kita tetap menggunakan yaitu tadi tawasul yang di 032 edisi ini pun kita tetap harus bertawasul. Beda kalau dengan sholawat yang kita gunakan sebagai sarana, ini merupakan satu-satunya bermakrifat kepada Allah menggunakan jalan tol yang VVIP. Keranten napa sholawat menika langsung saking Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pramila para sepuh, para ingkang sampun nepasaken budi wasis waskita ingkang arifin trapsilanipun inggih negasaken estu sanget bilih selawat menika saged menghantar para pengamalipun pinuju makrifat dumateng Allah tanpa guru spiritual, tanpa sarana napa-napa. Lajeng pertanyaanipun kasunyatanipun selawat sakmenika kuwatah macamipun selawat menika kathah, wonten ingkang pendek, wonten ingkang panjang, bahkan wonten ingkang dados seperti puji-pujian yang panjang. Nah, kita tergantung kita ini manusia umat yang hidup setelah era berabad-abad wafatipun Rasulullah, berarti kemampuan kita untuk istiqomah itu juga sangat kecil dan lemah. Pramila kita nggak usah muluk-muluk, kita menggunakan sesuatu yang gampang tapi gak digampang nih, yang sederhana tapi enggak dianggap sederhana. Inggih menika selawat ingkang lengkap paling sederhana iki kemawon.
Menapa selawat ingkang paling sederhana? Pertama menika kedah selawatipun nyentuh langsung dumateng Kanjeng Nabi Muhammad lajeng para keluarganipun. Inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menika sampun cekap. Lah wonten ingkang luwih teges malih inggih menika kita menggunakan sholawat umi. Sholawat umi menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil wa ala ali washabihi wasallam. Nah, terserah panjenengan ingkang gampang sederhana panjenengan yakin saged rutin ngamalaken ingkang pundi boten berataken panjenengan. Amargi menapa menawi kita pilih sing daki-daki terus ternyata kita juga di perjalanan ada rasa keengganan berat menjalaninya, nanti juga akan muspro. Pramila para sutresna ingkang munulya, kangge miwiti ngamalaken kehakikatan kita sabibaripun sampun bangun pondasi hakikat edisi 032 050 gangsal 058 uga pilihaken selawat ingkang paling awal supados menapa untuk menjalani jalan hakikat ingkang lajengipun kita boten abot. Dadi sudah dibangunkan pondasi, sudah dibersihi menggunakan fadilatipun sholawat atosipun kita sampun mendapatkan syafaat langsung dadi dados syafaat saking Kanjeng Nabi langsung. Menika kita lebih mudah dan gampil ngamalaken ilmu hakikat ingkang lintunipun. Keranten napa menawi kita bibar mondasi lajeng ngamalaken ilmu ingkang membutuhkan sanad ilmu membutuhkan guru mursyid, mangke kendala-kendala pun langkung kata. Karena apa? Tidak semua guru mursyid itu bisa memberikan ijazah yang bisa lebih afdal daripada syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur keilmuan sanatipun inggih tansah mangke wonten kendala kerujukanipun, kelangsunganipun langsung dumugi Rasulullahipun, mangke tetap kita milahi kedah langkung teliti benten menawi sholawat. Pramila para sutresna, monggo kita lajengaken bahwa kagem netakaken sabibaripun kita menggali pondasi, membangun pondasi hakikatan, kita ngamalaken kemawon menggunakan jalan tol selawat. Inggih menika jalan tol VVIP menuju ma'rifatullah. Justru pertanyaanipun inggih kalau wau kita milih selawat mana ingkang paling sederhana dan kita bisa ajek mboten enten rasa berat mengamalkanipun. Amargi mangke kita mengamalkan 7 hari berturut-turut. Pramila rumusipun ingkang sampun kuku aturaken untuk pondasi menika rumusipun 3-40-40 artosipun edisi 030 kali inggih menika Sirul Fatihah menika kita amalkan 3 hari bertepatan di hari ke-40-an. Lajeng ingkang nomor kali edisi 050 gangsal inggih menika arba'in awal, arba'in lataif papat diamalkan juga 40 hari. Ingkang angka ketiga inggih menika edisi 58 inggih menika arba'in kali. Laku arba'in tetap dijalani selama 40 hari tapi lataif pun langsung 7. Nah, setelah pondasi-pondasi itu sudah terbangun, kita sudah siap menjalankan ilmu hakikat menuju ma'rifat dumateng Allah. Nah, apalagi kalau kita untuk belajar ilmu hikmah kita sudah lebih siap. Ilmu hikmah ini kok ateges ilmu bunga Islam. Jadi semua ajaran Islam kalau diamalkan rutin akan kita memperoleh bunga dan buahnya. Buahnya itu ada yang keajaiban yang berlebih di luar batas normal dan buah itu bisa kita rasakan langsung buktinya. Kalau bunga itu harum saja, biasanya kalau kita makan pahit, tapi kalau buah baunya harum dimakan juga lezat. Nah, ilmu hikmah itu ilmu bunganya Islam. Nah, kita kalau hakikat nanti bunganya Islam itu menjadi bonus, otomatis kita mendapatkan itu. Para sutresna ingkang menika monggo kita lajengaken. Nah, sabibaripun kita sampun milih selawat pundi ingkang gampang sederhana, ukuh menyarankan selawat ingkang paling
simpel inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saranku kok sayyidina nipun sampun dipun lepas keranten menapa sayyidina menika kita memposisikan keagunganipun, keelokan, kewaskitaan, kewasesanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kita ngrebak dumateng pemimpin menika kemawon kita menggunakan yang mulia atau tuanku yang dimuliakan. Masa dengan Rasulullah kita tidak menggunakan sebutan yang berderajat agung? Pramila sayyidinanya itu jangan sampai tidak diikutkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau selawat paling pendek kemawon ingkang dipun damel. Lajeng tata caranipun dos pundi? Sami keranten menika inggih golonganipun laku hakikat. Panjenengan kedah menggunakan tatanan ingkang lazim utawa ingkang trep sila. Ingkang pertama kedah dipun penuhi dalam keadaan kita berwudu, artanipun suci, boten keadaan batal. Lajeng kita melakukannya dengan cara duduk menghadap ke kiblat. Nah, kanten nika duduk usahakan setelah sholat 5 waktu. Lajeng ingkang nomor 3 tak kacaripun kedah tawasul, minimal tawasul yang ada di edisi 030 kali. Lajeng ingkang angka sekawan inggih menika perbedaanipun ing tawasul ing edisi 030 kali kalau wau yang nomor 4 inggih menika tawasul kagem Nabiullah Khidir alaihi salam menika nyuwunipun sabibaripun ngungelaken nasta'in megeng nafas tawatawis nyuwunipun barokah fadilah. Ya Allah, berikanlah saya barokah fadilah, syafaat, sholawat menika kagem gesang kita, gesang hakikat kita sekeluarga. Fadilah barokah syafaatipun selawat saking izin ridho panjenengan. Jadi untuk Fatihah yang keempat yang ditawasulkan dumateng Nabiullah Khidir nyuwunipun mekaten keranten kita badhe ngamalaken hakikatipun sholawat. Ingkang angka gangsal kita baca sholawat satu dudukan minimal 100 kali. Tata carapun selawatipun untuk 3 selawat pertama saat nalika lafaz Allahumma sholli, nalika Allahumma sholli saderengipun ala Muhammad menika panjenengan pegeng nafas. Dados ala Muhammad tanpa nafas panjenengan arahaken dhateng qalbun basira. Qalbun basira menika nggih ati sanubari, posisinipun titik latokipun pun menika ing ngandhapipun susu kiri let rong jari rada nengah rong jari. Lajeng ingkang sholawat 2 kali yang pertama, yang kedua nalika lafaz Allahumma sholli megeng nafas panjenengan arahaken dados berikutnya itu diungelaken dhateng batin karena dilebetaken ing qalbun latif. Lah qalbun latif menika inggih tengah-tengah dada ingkang cekung menika namipun qalbun latif utawi ulu hati. Lajeng ingkang sholawat yang ketiga pertama nalika ngungelaken lafaz Allahumma sholli lajeng megeng nafas kita langsung dituturkan secara batin dalam hati sembari dilebetaken ing fuso kita. Fuso kita menika ndukure irung, tengah-tengahe 2 alis. Naminipun aklun basira tempatipun angen-angen pikiran penalaran. Ugi tanpa nafas kita lebetaken wonten mriku. Lajeng selawat yang keempat dan seterusnya biasa tanpa memegang nafas ngantos 100 kali. Dados menawi saged sak bibaripun 5 waktu selama 7 hari menika bibar salam panjenengan langsung sholawat menika dimulai kalian tawasul rumiyin. Tata caranipun tawasul ing edisi 032 khusus tawasul yang keempat dhateng Nabi Khidir nyuwun Allah maringaken izin ridho barokah fadilahipun sholawat ugi syafaatipun sholawat langsung saking Kanjeng Nabi dumateng gesang kita hakikat secara keluarga. Lajeng sabibaripun selawat kita 100 kali menika panjenengan sakersa tutup donga tak saged panjenengan menapa penyuwunipun. Nah, sebagai catatan sholawat menika
menawi dipun lampahaken minimal 3 hari lah menika kuku nyaranaken 7 hari berturut-turut saged mbikakaken hati kita, hati sanubari kita kelawan hakikatipun wasesanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa hakikat wasesanipun Kanjeng Nabi Muhammad lah? Mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad menika kuwata. Ingkang utama mukjizatipun inggih menika Qur'anul Karim. Dan kewasesananipun Gusti Kanjeng Nabi menika akhlakul karimanipun. Mangke yang biasa mendawamkan laku menika kangge laku hakikat minimal kita akan keluberan kalau wau di samping syafaatipun Nabi akhlakipun kita bisa saya alus wasesa kita inggih saya alus dan mukjizat-mukjizat pun Rasulullah mungkin saged keluberan datang kita sekeluarga menika fadilah utamanipun lampah hakikat ngagem sholawat. Pramila para sutresna ingkang mulya, monggo ing edisi 09 menika kita tindakaken. Lajeng ingkang tasih dereng nindakaken laku dasar 1, 2 dan 3 inggih menika laku edisi 32, laku edisi 50 gangsal, laku edisi 58 monggo enggal-enggal ditumindakaken supados menapa panjenengan melajari ilmu napa kemawon boten wonten kesulitan malih sampun wonten dasaripun dan tidak akan berisiko error terjadi error dumateng kita dados tanpa bala sampun dipun jamin ngaten. Kalau memulai setelah laku dasar atau laku fondamen atau laku sampun wonten pondasi kalau wau ingkang pertama laku hakikat monggo kita tumindakaken laku menggunakan fadilah sholawat rumiyin supados napa kita langkung bersih agung boten ganggu akhlak kita. Kalau kita langsung laku zikir wirid yang lain mangke dikuatirkan apa muncul rasa keakuan kita. Nah, kalau kita laku selawat dipun rumiyanaken, insyaallah menika membangun akhlakul karimah dumateng kita sekeluarga. Para sutresna ingkang mulya, kuku ambali malih sinten kemawon ingkang mlebet dumateng alam makrifat melalui pintunipun Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelantan selawat, kita saged pinuju dumateng Allah ingkang sampun dipun akoni sampun dipun buktekaken para ahli hakikat saantera donya menika inggih menika kita saged dadosaken kemakrifatan kita langkung sempurna nglewati ketauhidan asmanipun Allah sekalipun menggunakan asma-asma Allah maupun sifat-sifat pun Allah tasih utama kita damel sholawat menika kelanten menapa kalau kita menggunakan lafaz-lafaz yang lain kita membutuhkan sanad ilmu yang jelas, membutuhkan guru mursyid yang jelas. Nah, kalau selawat itu semua menjadi fadilah, syafaat, keutamaanipun kita tidak membutuhkan sanad ilmu lagi, guru mursyid lagi, keranten menika langsung punjere saking Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan menika langkung sempurna dibandingkan sinten kemawon ingkang nampi ijazah ilmu saking guru-guru mursyid, guru-guru ingkang sampun terkenal waskita, kita langkung utawa menggunakan sholawat. Nah menika sampun dipun nate sampun keserat ing kitab Duratun Nafis bilih hakikatipun Nabi Muhammad menika dengan sholawatnya itu kita saged memuji Nabi Muhammad atosipun kaelokanipun kemuliaanipun akhlakipun bilih hakikatipun Muhammad menika inggih menika Nur Muhammad piyambet inggih menika nukot gaib utawi bibit sakawit. Nur Muhammad menika inggih menika hakikatipun alam. Nur Muhammad menika inggih menika hakikatipun Muhammad ingkang disebut Nur Awal. Artosipun asale sedaya kedadosan alam semesta menika kasebut Nur Muhammad lan akhiripun kedadosan sedaya kedadosan menika inggih menika disebut sami Nur Muhammad. Inggih menika akhir segala kenabian kerasulan. Pramila Muhammad menika inggih disebut utusan. Keranten Nur Muhammad merupakan awil bibit sekawit utawi nukot gaib lan Nur Muhammad inggih menika akhir dados sedaya kenabian kerasulan.
Lah keranten kasebut utusan menika pramila dunungipun ing syahadatul rasul asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hakikatipun utusan inggih menika kaelokane sedaya akhlakul karimah Rasulullah, keagunganipun inggih sedaya makrifat yang sudah diberikan inggih menika berupa mukjizat-mukjizat yang agung. Itulah saestu-estunipun kasebut Rasulullah utawi utusan Allah. Pramila ingkang kasebut Muhammad Nur Muhammad menika plus minus dengan akhlakul karimah dan mukjizatipun inggih menika kasebut makrifat dumateng zat, sifat, af'al lan asmanipun Allah, sehingga kasebut zat Allah ingkang maha besar menika hakullah taala makrifatu billah sampurnaning urip ingkang sejati menika kasebut hakikat menggunakan Nur Muhammad utawi sholawat, menggunakan sholawat kagem tolfi VIP bermakrifat menuju Allah. Pramila para sutresna kang mulya, dados tatanan ngamelaken kala wau sampun kuko jelasaken sederhana sholawat menika. Panjenengan kedah suci atau berwudu menghadap kiblat dalam keadaan duduk, satu duduk minimal 100 kali kalau dilakukan setelah sholat 5 waktu. Tetapi nanti satu hari itu kita harus bisa menjangkau selama 7 hari itu, satu harinya itu 11.000 kali. Nah, kalau kita nyicilnya menggunakan 100 kali dalam 5 waktu berarti 500, masih kurang 10.500 kali. Caranya bagaimana? Tiap melakukan apa saja, usahakan kita posisi berwudu atau suci menggunakan tasbih digital. Sambil melakukan apapun, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Diulang sampai nanti menuju 11.000 satu harinya selama 7 hari. Kalau itu sudah dilakukan rutin sampai 7 hari, tanda-tandanya kalau syafaat fadilatul sholawat itu masuk. Pertama, panjenengan mudah sekali untuk membuktikannya. Coba panjenengan, kalau biasanya panjenengan baca dan menghafal Quran itu grotal gratul, coba panjenengan lakukan tartilul Quran. Biasanya surat yang tersulit apa, kita grotal gratul, panjenengan coba waos. Nah, itu hasilnya panjenengan tidak akan mengalami grotal gratul malih. Padahal panjenengan tidak belajar lebih lanjut untuk membaca Quran. Ingkang nomor kali ini pun panjenengan beradab kepada ibu kandung, wonten perbedaanipun, ada rasa takut, ada rasa hormat yang benar-benar sesuai dengan koridoripun. Lajeng ingkang kaping 3 kagem buktekaken menika panjenengan mangke kalau bicara dengan orang lain babagan keilmuan, panjenengan cenderung hanya mendengarkan dulu sambil tetap mengevaluasi. Nah, itulah fadilah sholawat ingkang utama saged panjenengan langsung dibuktikan setelah mengamalkan 7 hari. Yaitu keutamaanipun panjenengan membaca Quran itu sudah mulai tidak grotal-gratul lagi. Itu pasti dan hakul yakin bisa dibuktikan setelah 7 hari. Dengan asumsi panjenengan menjalankan yaitu tadi satu hari minimal itu 11.000 sholawat. Terus minimal tiap setelah selesai sholat fardu adalah 100 kali. Pramila disarankan supaya tidak bingung hitung-hitungannya menggunakan tasbih digital. Tinggal melanjutkan terus dicatat, oh dino iki wis oleh sakmene karek nutukno meneh. Ternyata satu hari lagi mendapat kijak ini. Nah, tinggal menjumlahkan saja 11.000 kali 7 hari berapa? 77.000 kali. Dan insya Allah para sutrisno kalau menawi kita saged ngamalaken kanthi lulus 7 hari, mangke fadilahnya langsung kontan panjenengan rasakan inggih menika. Yang pertama, tentang membaca Quran saja kita sudah enggak akan tergrotal gratul. Yang kedua inggih menika, kalau kita menghadapi orang berilmu apapun, kita cukup mendengarkan saja sambil mengevaluasi, kita sudah paham. Dan yang ketiga inggih menika, tabiat kita matang ibu kandung kita ada ketaatan yang lebih dari biasanya, ini otomatis. Pramila para sutresna, kelanten fadilanipun
untuk urusan duniawi saja sudah luar biasa kados ngaten, maka untuk fadilah yang hakikat akan lebih luar biasa kalau kita jalani kanthi ikhlas dan istiqomah lestantun rutin. Mangila kagem edisi 0 swidak menika uga wastani sampun cekap, kantun monggo dipun tumindakaken sabibaripun mempondasi 3 langkah pondasi 032 050 gangsal 058 lajeng kita saged laku untuk miwiti laku hakikat awal kagem fadilatul sholawat menika langkung utamanipun lampah hakikat. Pirang pranangku nyugung pangaksami billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pemanggihan malih ing edisi 0 swidak setunggal saklajengipun. Matur nuwun.